konco-konco KMP Gedruk Sragen kawiwitan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Konco asosane Suka mirsani Pulau Sangat
Kalau nuwun, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata terman kasarasan minggah kamulyan, mugi tansah kasalya kunjuk dumateng sedaya para tamu. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera mugi tansah tumantuk dumateng kita sedaya. Panjenenganipun para sepuh minggahipun dumateng ati sepuh ingkang winantos agunging pakurmatan ingkang kula bekteni. Langkung panjenenganipun para kiai, Ibu Nyai, para haji hajah, para santri santriwan, al ustad ustazah, ugi pangarsanipun agami ingkang sangat-sangat kula bekteni. Langkung para tamu kakung sarta putri ingkang siridan, mboten kadhalupen dumateng Karang Tuwa LPP, muda-mudi ingkang sangat kula tresnani ugi insyaallah kula banggaken. Sepindah mangke kita tansah saderengipun manunggu puja wonten ngarsane Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Bila wonten dalu kalenggan abet saking nugraning Gusti Allah dalu kalenggan tasih kepareng maringi mapitin bening kenikmatan hidayah barokah dumateng kita sedaya sehingga wonten dalu kalenggan tasih saged kepareng makempal manunggal nyawiji ngraketaken tali silaturahim bila kalares wonten pahargyan tasakur dalu mitudaren. Saderengipun monggo selawat salam katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang samangke kita tunggu-tunggu syafaatipun binjang wonten ing zaumul akhir. Para tamu kakung sekian putri, bila dalu kagian panjenenganipun ingkang kehormatan Bapak Hadi Jumadi sekalian Bu Warti saking laladan geger RT Kang 6 Ngargoyoso Karanganyar. Bila kepareng wontenaken tutup bocor pahargyan tasakur dalem dedaren bijang-ijang kirang langkung tabus doso dumugi paripurna badhe wontenaken adicara pahargyan Boyong Basuki putra pinangan kalih Bagus Khairul Arifin kalian Tri Rahayu putri saking panipun Bapak Patmo ngatus sekalian Ibu Parti saking laladan Karangbangun Ngargoyoso Karanganyar. Sudah malih doa saking para tamu kang pararong sering pahargyan wiwitan teng adi bulasan insyaallah mugi saged hadiah ini dumateng putra pinangan kalih mugi dan swarga yang samawa. KMP Ketul Sragen wiji saking laladan Mojoroto Kedawung laladan Kabupaten Sragen pimpinan saking panipun Adi Mas Teguh Wiono Sukoto panglipur insyaallah dalu kalenggan samangke mugi dadosaken panglipur sawetara dumateng siripun tamu dadosaken jampipun napa kemawon mugi makan kalian keluarga ageng Teguh Audio Production multimedia video syuting Dahlia krune sing bathuk ya ombo-ombo alhamdulillah matur suwun. Dalam piyambak sebagai Master of Celemotan Mr. Julu saking Sragen tentunya tidak sendiri hadir bersama sederet artis vokalis bareng KMB Ketul Sragen. Dari sebelah kanan saya perkenalkan tak jauh dari selaladan nanti ya tak kenake tanpa kulon saking laladan Ponorogo Jawa Timur Tata Narendra Sunyahyo. Dari jalur Gaza perbatasan Karanganyar, Sragen dan Jawa Timur. Ketika desa ini kan lihat Tanjenawi, Kulon Ngawi, Kidul Sragen. Wonten Gedung Ayu, Zolan Icis. Salajengipun tepi saking laladan Kota Budaya Solo dari Nusukan Surakarta wonten Gedung Ayu Reva Revo. Pungkasan tepi saking laladan Kota Proklamator Blitar Jawa Timur Sela Kerry.
Sragen Sugeng Dalu. Selamat menikmati bareng KMB Gedruk Sragen Sugeng Rahayu. Salam budaya.
Nabi Muhammad. Allahumma sholli Makaten para tamu kangge ngaturaken lelakon pambuka maratodos